Assalamualaikum para siswa, sedaya enjang. Pripun kabare? Mugi-mugi sami sehat sedaya nggih. Dinten nika kita sedaya sesarengan sinau ing kelas 3 piwulang setunggal inggih menika arane papan panggonan lan panganggone basa ngoko lan basa krama. Saiki Miss arep takon, sapa sing tau tindakan utawa mlaku-mlaku numpak bis, numpak sepur, numpak pesawat? Nah, kira-kira mandeke alat transportasi mau ana ing ngendi ya? Nah, leres sanget. Papan panggonan mandeke bis jenenge terminal. Menawa papan panggonan mandeke sepur arane stasiun. Nah, yen papan panggonan mandeke motor mabur utawa pesawat diarani bandara. Saiki coba gatekno arane papan panggonan ing sisih iki. Menawi sampun, coba kita sesarengan damel ukara nganggo basa ngoko lan basa krama ngengingi utawa ing bab arane papan panggonan. Tuladhane ing basa ngoko, bapak lunga numpak sepur. Menawa dikramakake dadine bapak tindak nitih sepur. Ben luwih paham, coba gatekno tulodo ing sisih iki. Nah, pripun? Sampun mangertos nggih? Tulodo sing diparingake Miss Iris mangke diwaos malih. Sakniki kanggo gledhen ana ing omah, coba para siswa gawe ukara nganggo basa ngoko lan basa krama ditakon ing misal iki. Mekaten sinau dinten menika, mugi-mugi para siswa saged migunakake basa ngoko lan basa krama kanthi trep. Matur nuwun, kita tutup sinau dinten menika kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.